isih ana apa wis katindhe praharaning lakon apa isih kok simpen sayuta aksara kekuritane tresno apa isih ana reroncening kembang sing biyen tak racun coba wedarno kabeh aja samudana nyingetake kanyatan aku lan kowe nate bareng ngronce katresnan sukma wedar sumpah sing tupasemon yo apa isih ana yo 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 ya ayo le yuk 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 oh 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa rinten lan dalu mugi-mugi Gusti ngijabahi kapan boyo enggal bali bisa kumpul kaya tuing kuni jaranan jaranan jaran teji turun ke ulung taun nono windu nono tak enteni sapu tuing tresno balung nangka babasane mung katon katon liramu wae
Ojo lali nemat janji-janjimu. Aku kang setya satuku tak enteni nganti sakbalimu. Rudi ono lolo hos ya oh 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 ah semono januju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk pepasane rasan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe saiki wis mukti kowe banjur lali ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe piye karepe yo rono rene dadi wong ra duwe saya nglambrang uripe mung cingkrang atine nelongso saniya sapada lulu gawe becik tinompo seri bejo bejane awake trimo
mantuk nugroho. Ayo Yo. Pak Pi, Pak Pi. Ho. Ho. Eh, Ho. oh, Ho. Ho. ya. Ho. Eh, Ho. oh, Ho. Ho. eh, Ho. ya. Ho. Yo, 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 yo. Ayo, ayo, ayo. Yo. Yo, yo, ayo, ayo, ayo. Ini rugek nanti barangnya rugek. Yo, ya. Ya lah. Yo, yo, yo. Ya lah. Ya. Ho. Dah. Ho. No. Oh, ayo, nanti mau kue. Yo. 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 Ken, ken. Yo. Awas, awas. Lo. Wah. Iya. No. Wah. Di. Wah. Yo. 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 Bangga. Bangga. Lo. Yo. Oh. Yo. Panding. Kene lo. Yo. Ayo. Ayo le. Takon yang buri. Ayo. Wes, ayo. Lagi. Wah. Yo. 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 Oh, yo. Awas. Wah. Menggah. Wah. Menggah. Wah. Rokok tua, Mak. Yo. Ya. Ngalor. Betul. Awas. Iya. Awas. Iya. Awas, udah. Wah. Yo. Dalah. Oh. Oh. Ya. Ya ini loh. Buket. Ya. Ayo. Ya. Yo. Yo. Ya. Ayo. Ngalor. Yo. Idul. Wah. Yo. Iya tuh. Nyapu. Alas. Yo. Apa-apa. Ya. Yo. Tak terus. Yo. Oke kreasi nih. Ayo Kang Pi. Awas. Bot. Ayo. Wah, ayo. Yo.
enak men iki. Oh, amduwe rono. Ah. Yuk, yuk, yuk. Aku mengono kok maling ngene iki piye ya? Ho, ah, ho, ah. Ha, ho. Ha, ho. Ho, ah. Ho, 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 ho. Halo, bae. Iki kowe. Ya ngono barang. Ya, monggo Mbak Yuan dan Mbak Ajeng. Kosek ya. Lagune saiki minangkani pamundhut dari tuan rumah. Nggih. Mintanya tadi kuda lumping. Ayo Mas. Yuan Ajeng. Spesial buat tuan rumah. Salim. Ya Allah lah kono lho ya artis sakjane. Tak salim sik timbang durhaka. Durhaka engko dhewe. Iki adewe ning dhuwur ki wis durhaka lho sakjane. Selamat malam. Salim yo salam tempel to wayahe iki. Yo. Salam tempelnya endi iki? Kok mek tempel tok. Via transfer. Yo mosok tak salami apa temen kono. Ini spesial tuan rumah nggih. Asik ya. Oke.
satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Geli sekali. Anehnya permainan ini, orangnya bisa lupa diri. Dia makan rumput, juga makan kacau. Aduhai, geli sekali. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping loncat-loncatan. Awas jangan dekat-dekat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya dan membuat kuda lumping. Iyo. Ya. Oh, ya. Lagalah. Lele ba. Aku tuan yo amta. Daun. Ya. Hoppa. Oh. Hoppa. Hoppa. Oh. Hus. Hoppa. Ayo.
Yuk. Aduh biung. Aduh biung Aduh biung. Aduh biung. Aduh. Mati aku Aduh biung Ya dialah. Oh.